Ya tetep duwe bojo Kuwi no. iki anggere wong wedok yang pawaan sadakel jati omongane akos iki. Aja ngono ta. Lah wong niku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya duwe bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Lha kaya menggenake kok. Kae turunan cempe. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendik ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek berarti. Iya, ireng karo putih. Ano. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku ciring nyang Kutha Solo, Mas Gareng panjang yuswa. Nggih, tuku tahu cacah telu Mas Bayu sehat selalu. Amin, amin. Rumangsa bombong Mas Gareng, kala wau kula sampun matur bilih Pak Darmin niku pancen wis diniati mantu nggelar wayang kados dalu menika. Pancen kula pun bola-balien Pak Darples ki. Pak Darmin kok Pak Darples? Men ki rikala berjuang saiki wis dadi kok ngene wis plus rame. Oh nggih, heeh. Pak Darples. Nggih. Ning yo anu tenan kok Mas Gareng. Pak Darmin iki piyaine coblaka tenan. Nggih. Rawuh ning gubuk kula ning Jedes kono ya mung Mas Bayu, kula ajeng wayangan tanggal niki pun nggih dados oke, wis ngono tok iki wis ora ngendika piye-piye. Ya piyai nek wis sembodo iki ngono kuwi Mas. Lah ketur ya aku matur nuwun banget mergo aku wis suwe iki lak ora tau sapa ning daerah desa Klenengan kene iki. Klenengan piye to? Kene iki lho ngendi? Gendingan. Lah ya gendingan karo Klenengan ki padha. Takok yoga ki lho. Ora nek Klenengan kuwi anu gamelan tago bareng nek gendingi mligi jeneng. Lah niki gendingan iki nggon papan jeneng papan. Nggih, wah jan kecamatane lak melu kayangan to iki. Widodaren. Isine ana dewane barang ora widodari tok lho. Iya, heeh. Lanang wedok kok widodari. Wah, saestu. Niki wau arep wayangane dikurmati karo mercon pirang-pirang. Tak kira nek ludrukan aku ya. Aku seneng lho mau mercon sing bledos ning guri sidian mau seneng aku. Jane kurang cedak mau jane goyang panggung malah apik. Apik makdus lho terus pojok dhewe mumbul. Lah niku betek-betek Pak Darmin iki mau ngarep gawe senenge piyayi akeh kok Mas Gar. Tur kowe dadi tata cara diwayangan mesti pambukane nganggo kembang api. Nggih, niku mung nuduhke ana tengara lho. Kene iki lagi ana wong kagungan kersa disuni donga pangestune. Sampeyan pirsa Mas sing nonton iki nadyan ora langsung ning pinggir dalan kae lho. Do nonton gambarmu tok kae Mas. Lah ning yen pirsani coba, sing mirsani iki rak kaya tribun to. Wih, lagi iki lho nonton wayang kulit ana balkone iki lagi. Iya. Sing lungguh ning balkon kan mirsani sampeyan kaya ndelok boyo. Ha iya. Yo bangeten to. Lah ya ana wong didelok ning ngisor kanggo ijo kok. Boyo kok ning darat iki buaya darat kok. Nggih iki kagungan kersa mantu Mas Gareng. Nggih sing genah derek binga Pak Darmin, Ibu Sutarmi ingkang sampun ngentasaken putra-putri. Nggih. Wah niki sing diarani mantu bener. Mantumu apa sih Mas jenenge? Mantu sing dimantu. Mbak Fitri. Ora, kowe mau anu sing dieman-eman kabeh metu. Jalaran apa? Mergo celengane didudah kanggo merajakke putrane. Kurang cetha, kurang pas. Nek sampean mantu pripun? Mantu ki man kuwi teman. Tuki turu dadi Pak Darmin golekke teman turu putrane putri. Oh, ngono ya. Mone lak tempe blake-blakan turu dhewe gedebakan. Saiki tempe dibunteli. Oh, terus turu dhewe dibunteli. Iya. Ora maksudnya dibunteli iki diayomi karo kengkakung. Dibuntel rasane dadi siji. Nggih, mugi-mugi pikantuk wahyu judu amin kekalih. Nggih. Mergi nika menawi saged dalam satu umur kehidupan manusia hanya sekali melakukannya. Aja mung dadi bojo ning iso dadi jodoh ya Mas Gareng. Aku lak maturku wahyu jodoh, ora mung entuk bojo ning entuk jodoh. Apa bedane Mas? Iki diterjemahke ya. Nggih. Jodoh ki tulisane apa? J O D O. J ki nggih. Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Beres, terus orang tua, agama maupun negara harus merestui. Terus D iki nggih. D iki apa ya?
Lah apa sing ngocake ngono? Aku tekan D iki lali aku sih. Oh, buatan apa biasanya apa Mas D iki Mas? Sing aku tahu tak kandhake nyangku iki lho. Mare praine kesuwen iki dadi ngene kene iki. Pokoke anggere praine kesuwen. J jadilah apa? Jadikanlah teman hidupmu sampai akhir hayat. Terus Orang tua, agama maupun negara harus merestui. nggih. Terus dene Ya diopeni. nah, leres. Diopeni wong jenenge bojo ki diopeni saben dinane. Oh, ora kena dirusak ati lan pikirane. Nggih. Dadi bojo ki teman hidup sampai akhir hayat. Niku nek jodoh. Nggih. Nek BOJO bojo. Bojo ki berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Niku prosese. Nggih. Terus O Oh, iki bali meneh orang tua agama harus merestui. nggih, terus J Jadikan teman hidupmu sampai ke akhir hayat. terakhir O Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir batinnya. kudu diayomi. Wis pokoke intine padha wae, Mas. Leres. Mula ngeten ya Mas sing jeneng bojo niku wadakane iso pegatan. Nggih. Dengan beberapa peristiwa. Nek sing jenenge jodoh kuwi ora ana sing misahke kejaba maut. Nggih, leres. Nggih. Mula dalu niki ya ayo padha ndongake mantene entuk wahyu jodoh lan entuk kang suling katresnan wujud siwi mbuh lanang apa wadon Mas Gareng. Iki sing digawe iki jare juragan bakso. Betul. Aku ket sore urung kepethuk blas. Lale teko kewengen. Monggo aku mau nek ya wis. Ya, kepethuk. Matur kanca krawitane wis disugoto kae mau. Anu apa gerobak bakso mau ning ngarepan mau. Aku kepethuki kari mangkoke tok. Nggih, ning ora usah gelo, Mas. Apa? Ora usah gelo. Panjenengan karo Pak Darmin karo Bu Sutarmi wis dicawisi dhewe. Apa, Bang? Nadyanto sore ora uman bakso ning ki mengko khusus Mas Gareng wis dicawisi. Alhamdulillah matur. Bakso, sambel goreng, ya teh, kopi, jeruk dadekke sak kresek. Dadekke siji. Lho wis. Ora kuwi suguhan apa turahan? Lho, ora apa-apa tuwung di blender Yo, diombe. Mas yo pengen ning ya ora kabeh dadekke siji. Koyo nutur dadine ku rasane kok ngopo? Awane jero ya awor rek. Yo ya nawor yen kos dhewe-dhewe. Wah ning jantenan. Ayo saiki wis iki Piye? ning dinggon tak toke aku ada ditanggap bakul bakso. Nggih. Mesti tak artekke bakso ki apa? Apakah arti dari bakso? Ayo. Yo, hurufe apa? B. B. Bulat bentuknya. Kuwi umume. Nah, Kita. Terus Oh. A. A asalnya dari daging sapi. G. Terus K. Kuah penyegarnya. Leres. Terus S. Sayur sawi saus sebagai variasinya. Terakhir O. Orang tua sampai anak-anak menyukainya. Leres. Ini bakso. G. Nah, dia durung mangan ning aku iso ngerti bakso. Iya ya wis to. Niki komplit ana kambing guling. Lho. Wis, Gitu. yen Nek sampeyan kambing guling ora gelem kambing gulung. Kowe nek wedhus gulung dipangan. Lah suti. Bar mangan kambing gulung stroke. Terus sate ayam, ya ta? Aku ki Akeh banget no. Pancen ngene lho, pun dadi unen-unen seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara sak ngisore kere. yen begini iki mulya. Wah, mulya tenan. Darane ditari. Urung unjukane ngersake napa? Bu, Pak, lho iki to. Wah, Jeruk napa teh napa jahe. aku tak titeni ning daerah Gendingan kene iki Nggih. mesti kopet. Ayo Gendingan iki sesuai karo hari ini apa? Apakah arti dari gendingan? Berhuruf apa suku kata? Bersuku kata. Suku kata. Gen Gen. genah ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Darmin kalian Ibu Sutarmi. Leres. Terus Di dipun nikahaken keng putra putri Mbak Fitri Samianingsih apoteker. Nggih. Kalian Mas iki Alif Abdullah Munir SPD. Nggih, terus terakhir Ngancik ing acara hiburan gelar wayang kulit dalang iki Bayu Aji dalah sederekipun kembar Gareng saking Semarang. Masa ketut ya. Edian kok kadung kene iki awake ngubah lara kabeh.
Ini nyatane lah ngopo lara kabeh? Ngenteni mbok jak ra mbok jak. Ya alhamdulillah Pak Darmin iso nemokke kula karo panjenengan. Mas Gareng, gandeng niki ujume mantu sadurunge ngaturke lagu sing werna-werna, niki tak ngaturke lelagon sing jumbuh karo kahanan. Cocok. Menika Dandang Gula Sidowasih mengke langgamipun Setya Tuhu. Oh nggih, Nggih. Aku tak nyuwun tulung sing putri anu sik Mbak Eka, prihatin sih alias Mbak Eka uget-uget. Ayo. Nggih. Nyedak ana Mas Gareng kene, Nduk. Monggo Mataram, monggo. Turun. Ayo. Larang disampir Selamat malam, Nduk Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yuli, Bu. Alhamdulillah, aku karo kowe nuwuni dawuh Bapak Darmin Sumanana gendingan widodaren Ngawi ya, Ngger. Pangestunipun saged nderekipun panjenengan, Biung. Nggih. Nggih. Iki kagungan kersa apa, Pak Darmin? Nggih menika Apa? resmianipun peresmian gedung apa piye? Kowe Kok iki peresmian? jane melek apa merem ket mau kok. anu nggih dicaranipun menika mantu. Nah, Nggih. mantu. Lah kula nyawang niki omah gedene kaya ngene karo peresmian gedung pertemuan ngono. Oh, iki daleme Pak Darmin. Lah nggih kados gedung pertemuan. Kowe ngerti Mas Gareng? Napa, Pak? Panjenengan ngertos mboten mantene wau, wah dilenggahke ning dhuwur kono mau. Nah, aku mau timbali munggah rono foto karo mantene ning kono kae. Wajan. Kaya ning negara Ngamarta ya. Mula diarani Kaya omahku enak manten enak. kuwi raja dan ratu sehari ya bengi iki lho. Nggih. Nggonku ya ngene iki Pak De. Apa? Pagupon ning dhuwur omah. Mula nek sing jenenge wong manten kuwi nggih raja sedina, ratu sedalu. Nggih. Gitu. Engko nek wis mantene rampung mlebu kamar, lah kuwi maratuwane wae nek mlaku ora kena mbrebeki. Metul ngarep kamare kudu mlaku sing alon-alon. Ndak mbrebeki mantene. Kok beda karo maratu aku ya? Lah ngapa? Aku kae malam pertama maratu aku lewat ngarep lawang lho, ndak geti-geti. Kok ndak genti-genti. Kamare gentenan. Kamar maratu aku kuwi gentenan ngono lho. Oh Pak, Wong kuwi jane ora tertib ya. Lah Pak. witeno wong kamare gur siji kok. Tak go malam pertama iki maratu aku lewat ndak geti-geti. Lah mbok mantune iki ngalah ning pos satpam apa ning nggon pos rongga. Mangsamu manten kecekel kowe. Ora tanggap ya, Kak. ah, nggih Pak De iki ya ndek bojo. Lah ya duwe no kuwi wong lumrah kok. Bojomu ya. Apa mangsamu kaya ngene iki ora ana sing kolu ngono. Ya maksud aku ngenane wong ya sik ketok enom ngono lho. Lah ya arep kaya bokong dicet nih ya tetep duwe bojo to, Kak. Kok sing bokong ki wis bentuke ra nganu lho kok iso dicek lho. Ya tetep duwe bojo to. Kuwi anggere wong wedok yang pawakan sak dakel jati omongane apos iki. Aja ngono ta. Lah wong ngono ku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya ndek bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Ya kaya menggenake kok. Kae turunan cempe. Ayo ya. Bude Gareng iki hebat lho. Hebate apa, Kak? Wah gedhi dhuwur. Oh iya. Lemu putih nika. Oh sikile papan to. Kuwi ben pas nuntun sapi. Iya. Aku pomo ora kesuwen ra melu kowe aku mulih. Aku saking kangenku karo Bayu lho tak rewangi kaya ngene kok ngene. Aku ki lewat aku jane lewat dalan kene iki ana sing tak traumani lho. Apa masing trauma? Tlatah nggon batingan kene iki. Mantingan. Aku wis tau kebating-bating ning kono. Wis saiki wis halus dalane kok ya. Mobilku remuk ning kono ning cedak pos apa ketimbang kono. Kak, Dalem kowe mamu lak cedak tlatah kene. cedak kula mriki. Sragen kene iki pira wene to? Nggih. Seragenmu ngendi to, Kak? Sragenipun kok kula Sukodono Biung. Sukodono. Sukodono ki Nggih. apa kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Kelurane? Kelurahanipun nggih Baliharjo. Kelurane Baliharjo. Baliharjo Sukodono. Iya. Terus dukuhe? Dukuhe ngendi? Dukuhe nggih menika jumbleng. Nah,
Kowe nek pengen ngerti sinden weton jumbleng ya iki. Mula ya Wujude ya ngono kuwi. mula ya omongane kaya telek. Anu angelone aku telek. Aku ora ngelokke wedine iki rumangsa ya alhamdulillah. Kowe arep mbok padane aku sinden saka telek. Telek nggonku nek nggon karo nggonmu beda. Kok iso? Telek nggonku nek biasane telek nggonmu lak ora enak ambune. Lho, Tak omongan. kok Telek apa sing enak ambune? Tur telek ora mambu. Kok sing tau ngarep teko sing apa? Telek apa sing enak ambune apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu. Kamono lho, tak. Bocah Eh. yen takon alon wae rasa kemrungsu. Nah, cepet, kudu cepet. Telek apa? Sing ora mambu. Iki sak umur-umurku kabeh telek kuwi mambu. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Telek nggonku ora mambu. Telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. kok wong kok seneng men moto telek kok ya. Lah wektu moto ki apa ora mambu? Mas Gareng. Foto telek. Telek karo bakmi goreng enak ndi? Iki meneh iki lucu pertanyaane. Yo enak bakmi goreng. Oh, berarti wis tau mangan telek. Mergo iso mbedake. Loh, lah kaya ora kelingan genahke sak pethuthuk kembul karo kowe lho. Mangane bareng kowe. Wah, aku Nek bakmi karo telek. apa ora ono sing dirembug liyane telek. Ora ngene yo, saiki nembang sik. Ngadeki nembang ora ngerti. Ayo, Mas Gareng tak aturi makili mantene lanang. Dandang gula Sidowasih makili Mas Abdullah. Ya, kula roman kali Mbah niki. Kowe gandrungan karo Anane iki. Ayo. Aku nembange kudu ngati-ati ya, kudu swaraku tak apikke. Mergo ditunggoni vokalis Gigi. Sinten? Iki Arman iki. Oh, iki. Ayo, ditembake sik. Monggo. Maulana. Sidowasih, Mas Gareng gandrung iki. Monggo. Ya Mas Gareng. Monggo. Madhepe rene to. Ya cara ngono madhep rono lagi ngerti pemandangan. Oh iya. Madhep rono ya gumuh aku. Maksudnya Oh, wong ayu. Pamintaku. Lah ya arep njaluk ning wong ayu. Ya, ya wis. Meh padha sale. Pamintaku. bayangne aku sok bocah kaya percil. Nimas Sidowasih. Lah umpet wae kok roman ki sing tenang. Sing wedok ki anteng ngono. Dadi sing Anteng. lanang ki men ora gila. Ayo. karo bojone kok gila. Yo. Nimas Sidowasih. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendik ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek berarti. Iya, ireng karo putih. Ano. Ayo. Kakang Mas. Apa ya iki? Omong sik aku yo lali. Atut ruto. Wis tuwek, lalen, tekok ora. Aku urung lupuk iki aku. Atut runtut tansah reruntungan. Nggih, terus Kang Mas Gareng wajahmu selalu teringat di hatiku. Pipimu nan indah, hidungmu yang mancung, bibirmu pink dan matamu. Matamu dhewe iki. Bahasa iki Indonesia. roman kok malah padu iki piye to, Jan? Puisi bahasa Indonesia kok. Nek ya ora patah-patahke karo bojone kok Lah patah. matai bahasa Indonesia ini apa? Nek Nek netra ki bahasa Jawa. Tuwek, lalen, ngeyel kok iso kandhani matanya. matanya, yo matanya. Ngatanya kira. Ayo. Ben tak jak omong terus ben lali. Ing sarina sawah ngine. Hop, ganti Eka. Ya, Nduk. Nano. Datan kingkang serambut. Kah, Iya Kakang Mas. sing di omah ana apa ora? Ada romang karo. Kek njaluk kono nggo mangan bayu. Kok kaya wong picek iki.
Ya jenenge sing roman ki sing romantis to. Aduh. Lah piye upamane gandengan. Nah, gandengan sing apik. Ya, ane kan awake. Kaya wong giling Kualik. kaya wong Kualik ngomong. Jawa. Wong kualik kok sok. Kualik. Kualik. Ya ngene ya mbok setahun ra dadi anak. Lah apa Mas? Lah bulet bae. Ya Kak, tutuke Kak. Menoe. Ya. Nggih, ngamun ado nggih. Ya, padha dene ya ani. Yes, omah niku kedah serasi. Iya. Yes, sing wedok kok lanang pekok anake budret ya. Ya. Nggih, ngamun. Aku nek wong lali kok seneng rumah aku. Aku Lamun. Ya. lali virus lali. Ya Kak. Lamun aduh. Iki nyapa to? Ora roman ra patheken ya. Ngapa ta? Kowe iki ngapa? Wong tuwa dibating ngene. Susah nek mamane pasangan gak serasi ngene lho, kudune saumuran apa piye kok karo mbah-mbah ngene iki aku Ora, kayang bisa. Lah mbok wis karo srondeng kuwi. Wis apa kuwi? Son kuwi. Sapa serundeng? Iki wis gampang masuk angin. Ayo. Mengodlok nunggunya jelo tok lho. Alon wae to, alon. Ayo. Lamun adoh caket mring ati. Hop, ganti Mas Gareng. Iya. Yen cedak. Yen cedak. Wah, anak iki kelingan anak sing kok aneh-aneh kelingan. Sing koke. Ayo. Tansah mulat. Hop, sauteka. Sida geneping telung kasung aku mendem iki. Salah iku bug dhewe kok. Menoe. Sida asih Mas Gareng. Do mimpi lan mintuna. Eka. Hayo bareng Kang Mas ana tepi Nonano. Yo. jam situasi Wis tak dikumbo cah loro. berat Ayo Mas Gur. Monggo langgame setya tuhu. Ya, Nduk, Nduk Eka diwiwiti. Monggo. Ya, Nduk. aku kang setya satu
Rano. Monggo. Mugi lestari. Ya. Lanjut. Mugi antuk salam hangat mring temantenannya. Dua kali. Mugi-mugi temanten kekalihipun pinaringana kesehatan, pinaringana wahyu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Ora sah tiru sapa-sapa, tetiru dhateng Pak Darmin kalih Bu Sutarmi wae Mas Gareng. Laras kanca Brenggala tumraping rumah tangga manten. Nggih, heeh. Mas Gareng, Nun. niki mulai pilihan pendengar. Mergi niki nawala sing dugi dhateng kula kathah sanget. Oh ngaten. Nggih. Ning kula anu kok wis niteni langgar sowaning Jarah Widodaren niku mesti napa penyuwune gending-gending sing klasik ning nggih niku ora mung klasik wae bakune sing sepuh ya diparek diaturi sugata sing nom-noman ora ditinggalke. Leres dadi kabeh sami-sami menikmati. Niki tak anu dhisik sing klasik riyin. Mbak Yu Cengek, Mbak Yu Limbuk nggih ing panggung ngaturaken wilujeng dalu. Oh nggih wilujeng dalu. Mugi tansah sehat sedaya sak rombongan. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten wedal nyuwun gending pangkur palaran. Cocok. Minggah dandang gula palaran Slendro Songo. Cocok. Ngapurwaken bawa pocong garingan lajeng gedhok ayak-ayak srepek. Waduh jane lak tenan dalak manten saiki. Nggih, palaran pangkur dandang gula paripurna matur sembah nuwun saking kula penggemar Mas Bayu Aji Pak Sukiman Banyuasin Karanganyar Ngawi. Oh nggih. Oh nggih. Ayo iki dibawani pocong garingan. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik Mbak sapa ya Mbak Fahmi jumenengane nyedaki Mbak Eka kene. Engko dom loro palarane. Nggih. Cocok. Engko sing pangkur sapa sing dandang gula sapa kono didum dhewe. Nggih. Aku kok sik aku rumangsaku kok kowe pancen senengamu nglumpuke sijen cilik-cilik kene iki ya. Lah piye to Mas? Sijenmu kok kaya bocah kabeh. Mringkil-mringkil. Cilik ning tuwek. Oh ya. Wah senengane kok aja perkara wujud, nggih to. Wong iki aja sok kapusan wujud, ngono. Yo wong, lah wong aku ki mung takon kok. Boten iki Pak ya.
ya Bu ya. Arep cilik ning rezekine dhuwur, rezekine gedhe. Oh aku ketau ket sore takon iki sinjan apa paut. Jenengan ki aja ndelok bonsene. Apa? Delok oyote. Lah, ya ra. Koyote yo cepat kabeh. Loh, sing marai larang niku bonse kok oyote apik. Oh iya, mergo rena-rena iso dimodel piye-piye. Nah, bonse cilik tapi larang niku. Iya, oyote iso dibentuk love. Kadang oyote dadi nek kentose barang. Paling dibongkar ya isine rayap tok. Yo, bawa pocong sik. Sapa ki? Mbak Fami. Mas Gareng, bawa pocong. Apa apalane? Yo terserah. Ngelmu iku. Nah, kita. Ilmu iku. Iki Mbak Fami, niki enten wajibe tali asih 100.000 didum wong loro. Ayo. Nggih matur nuwun. Nggih, Menika kan jenengan karo Ika sing palaran. Nggih, terima kasih Bu Fami. Sing bawa aku. Niku dienggo sing palaran tulisane. Sing bawa Ora enek tulisane kok. Oh, iki bonus. nembang sik ki ora entuk saweran. Anu, ayo. Tak terima. Jer Basuki mawa beyo. Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Aja nesu ta. Ayo. Kelakone kanthi laku Anu, Slantene hebat. Sae. ae entuk 50 kok. Pak De Gareng santene sae nggih Bu Pami. Pak De Gareng sae nggih Pak Bu santene. Sae. Pak De Gareng sae nggih. Sae. Sae napa sae? Go Ika diangkatke. Ngapa Aja kok lah. iso ngaku tekok. ayo. Lekase lawan kas tegese kas nyantosan. Langsung serpek wae aja ayak-ayak nggih. Serpek songo, ayo. Ibono? Nano. Setya budya pangegesing purakara. Mangkur sik. Aja dadak yen kirmu. Pak Poh tampil muka.
Dandang gula. Nggih. Kira mon sira kok gagah Mas nggih. Yo Kak. latar elok tenan iki. Kanthi Asmorari. Ari-ari. Susah lho, susah. Nggih, terima kasih wis diaturke niki wau palaran pangkur kalih Dandang Gula. Matur nuwun Mbak Fami. Matur Mbak Fami. Nggih, Mbak Ika lenggah kono sik. Begogok kono sik, Nduk. Yo, diselingi Mas Pandu melangkah ning nggon kendang iki tak ngaturke beksan lengger eling-eling Banyumasan. Sing joget Mbak Gentari, Mbak Dita karo Nduk Ayu. Wah, lah iki. Mengko ben di anu wani to. Iki Mas Gareng. Penari wani to. Ayo no. Monggo yo diaturke saka saran. Monggo eling-eling Banyumasan. Monggo. Yo ta, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yo niki wong tak ini aku sih. Tak suci sing iki benar. Nggih.
nuwun. Ya. Nggih, ayo kari kono sik, Mbak Eka ya rene. Oh. Ya. Piye Mas Gareng? Ya terima luwung. Ya iki nganu corak baru. Nggih. Tumrape panggung Ki Bayu Haji ana tarian Lengger Trio Dak. Apa? Trio Dak. Trio dak ya, Pak? DAG. Lha apa kuwi? Dita Ayu Gentari. Oh nggih. Tak kira dak Oh, nek iki lho, bebek. penari iki wis stop ngene lho, bar joget sak botol entek. Yo haus. Wong jene wong ora aja nganti ngelak to ya. Kaya pitik jago diduwe karo Ade, diganyoni. aku yo pengen menari ngene nek cara kaya Ayu ngene Lengger Mbak Dita Gentari. Nek aku tari apa patute ngono? Apa kowe? Aku nek nari ngono, Tari apa ya? tari bebek. Oh yang ngono ya apa nguncilik ngono. Mas niki enten awala Mas Gareng. Kenapa, Mas? Saking Busri Gareng sayur wali kukun. Wah. Busri. Mana ya Busri Gareng. Nunggak semi araku iki. Busri Nyuwun Gareng. lagu setunggal ninggal katresnan. Kaping kalih dina minggu sing tak tunggu. Oh ala lali janjine. Dadi surat. Lah iki tulisane ya ngono nggih. Dina minggu sing tak tunggu seragenan nggih. Nggih. Kaping 3 pamer bojo dangdut nggih. Ayo. Lali janjine sik. Oh, Mangga. sing nembang Ayu iki. Ayo didom loro no. Oh, karo Eka. Nggih. Oke. Mangga. Nduk ayu sik. Sing anu mbukani langgam terus engko digawe rama seger. Mangga. Ya Nduk, diaturke. Mangga. Ya Nduk. Dina minggu sing Sing sang nyanyi
Mas Gareng. Aduh dandan kowe ora teko. Apa? Arep golek dalan liya. Eneng apa to? Lah masa ayu dijengget dan aku blok iki. Coba bisa ya. Ane ya ya Kak. Tutuke. Jan-jan Yo. kowe nang ngendi? Mas Gareng ayo. Ajak nyuwiyani. Yuk. Atiku sudah kencan karo wanita liya. Penak ngadol ngeten iki lho Pak De. Segendang TLK. Apa? Telek. Ayo Kak, kowe nembang coba ge dijogeti. Ayo, yuk. Ngono ki piye? Ane ayo. Isih aku to. Kosek to. Kuwi unek-uneke sapa to? Aku omongan karo sing jopo kono kok. Iki lho, ayo. Pade Gareng. Nane ayo, sing joget ben ayo. Ayo. Anene ya jam-jane kowe nang ngendi? Awas. Sajaku priyani. Hop, Penak. yo gandeng jenggelenganmu pas 50. Atur nuwun Pak Bayu. Wong ayu penak lho. 50 Pak De. Dah dipaske selawe ding. Ya, Pak De. Ayo Kak. Golek, Pak De, golek pas ini. tenan ya. Ini duetku, ya. Dah, ayo. Ayo Kak. Jan-jane kowe nang ngendi? Agakmu ajak nyupriyani. Alah. Mboten pas. Ora pas. Alah GOK. Apa? Gok. Kosek to. Kok nesu apa? Wis bola-bali ngene iki lho. Ayo, Aku- nane yo Kak. Aku ngerti kok nggawa pembedhuk dhewe aku. Ayo baleni. Jan, Ayo lali. jan, Yo. jine, andane, alasane. Sapa wong sing ora kelar? Mboten saged Pak De. Esu. Esu ya apa? Aja nesu. Ayo su. Aja nesu. Wis pancen ora iso jeglek ya. Jenenge wis umur ya. Umur Pak De, umur Pak De. Aku ki wis ane iki wis aku wis ngempet mbok gawe anyar. Aku ki ngempet mbok gawe anyar. Aku ki ngempet. Baksoku kelompor aku iki. Ora. Jenengan kok bahagia ngoten niku napa to? Pak? Bahagia piye? Sedih kok bahagia. Ya aja lah. Nggih, ora eneng ijole. Makasih ya Mbak Ayu karo Mbak Eka. Nggih. Nggih, makasih legahine. Oh, pengendangnya anggere ana wedokan sing lanang padha lanange tinggal. Wani. Ya, nesu ta. Pira meneh to bedhok ora iso daduk-daduk kowe. Nggih. Ngono kok arep melu grup jaranan. Yo, sik iki ana sing ngersake ninggalkan tresnan. Beng, Ayo. ora urusan. Aja nesu. Oh, si jene mbok sawer aku ora. Lah wong jenglenge ora pas kok ya. Ora pas sabotase kuwi kaloro kendang karo bedhok kuwi. Mbak Dini, ayo kene. Monggo mentaram. Ayo. Ora mbok beduki, ora mbok kendangi, ora paten entuk tombo. De. Tombol apa, De? Ayo kowe nyawangke SBL Apa to? sebel. Alah. Mas Gareng, Nun. iki ana sing ngersake ninggalkan tresnan. Wonten wajib pun Rp50.000 ya Mas Gareng. Mas Gareng. Alhamdulillah. Lah iki. Niku lho, Pak De. Tenan niku. Alhamdulillah akhirnya cair juga. Nggih. Ha. Kuwi jenenge- titip Budini. Pundi, De? Niku nggih kula. Matur nuwun. Matur nuwun nggih Pak Bayu. Nggih. Ora kowe iki apa ora iso mlaku to? Lah ngapa to? Krene rono wae dadal komonan aku. Kosok dalang arya-aryaan medun. Lah nggih, pun to, De. Penangsal tombo terus ya. Din.
Apa kuwi? 5.000. Tinggi napa? 5.000 nggo tuku saos.